kengko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye Pak ben udan moh karane wong kentir ya ngundang udan heeh ndang udan kayak Pak Camat isih lenggah Pak Camat sing ponde Pak Camat sing mulai teteh bocah iki. Ya. Ning nek sing kulak tukune nggone wong ado larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesit Tlaga karena nuwun sewu ning kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, ki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Moh. Karane wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disanguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disanguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Oh, jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Aja dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nek mereka memberi ndak apa-apa. Kalau beli enggak memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kerang. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris kok. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertama sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Keras Sakti poleng gawe aku kuwi. Piye lagune Keras Sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Kok iki kok seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu iki. Kok bekok to? Lah wong kowe iki tak kon nyinden malah langsung coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi lagu Keras Sakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis penengke wae, sak omong-omongane pokoke. Iya. Yeay. Nembang apa? Konsoan samnikom menembang kan menapa? Ya ya, podang kuning ngono, kembang kuning napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendangnya diganti sik. Mas Susudenko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajakan ya. Oh, duduk. Ulan ndong-andong. Ulan ndong-andong iki terlalu cendhek.
Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Apa? Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburguyu lho. Ayo caedian. Ki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Iya, Cah nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya deh. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen sadurunge dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Mangga. Nggih, niki wong ngangge mbawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Ya. Pinter apa? Pinter njaluk duit. Nek nyuwara ya apik ya Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedeg wingi-wingi. Nyeram biai Gendere iki tabuhan Jo. Kilangane enggok kok. Iya. Noswan tara banyu wangi kulon gunung. Hati-hati lho cak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulon gunung wetan segara Ya, kowe senengane rak marai Pak Camat kondur to? Pak Camat. Oh iya berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindandrung nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak selak njaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggawa dhuwit berarti ne. Lor lan kidya alas angker Kang kalewian Belambiangan belambiangan
jangan monggo ya aja takon susah seneng disangga Pak Sendok wis ngadeg medun meneh ra sida sapa Pak Sendok Pak Sendok ki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal iya tanah India tang iki gedhekke tang ya tong kuwi digedhekke gumeliaring Taman Sari Nuswan Toro ya jogeti sing pas lho ning joget ora maton iya nek ngerti rong reti aku pas Denko rong reti rong tau sinau bareng mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko ya wis tapi ya mosok ngapalke sewengin dasku buyar ya Pak ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok mau arep nyuwara dadak bali sik iya njupuk ndas monggo ya Kerajaan